Kacau alam mulai yang gan, melihat tingkah kita. Coba kita tanya pada rumput yang bergoyang. Asik, pah miris. Manu, MCWG. Apa kayak? Apa nyapa nih ngorogi? Kau abet aja minggu. Coba aku ngono loh weh. Coba depan ini. Betul mah. Yuk. Prima deh bodo. Kau jenuh. Agus mah. Agus mah. Weh, rumahmu ngendi? Samulan mas rumahku. Sito sito. Geruko ada bodo orangnya ruko liane. Nyapa tuh mah. Buatmu siapa jenenge? Darmi mas. Gak bapakmu? Iya mas. Lah duka wong kula pun kawet cilik ditinggal ya Mas. Oh minggal. Kali bapak kula nggih. Seto. Lah kowe meneng kene nyapa? Nek kene critane iki nyapa? Dolan Mas, dolan. Ate kene ngah ngoh nguntal wae, nguntal. Mboten Mas, mboten. Cek ngono lho kowe. Karo dunyane ngabani Semeru meletus. Nggih, ora karu-karuan malah ketambahan wong kaya kowe iki lho. Ora genah. Nggih. Aja terusne kuwi. Mboten, mboten, Mas. Langgar hukum kuwi. Aja mek ngangge ngango tekone. Piye lho maksudmu? Indonesia ora maju-maju lho, lek mudane kaya bangsa kowe-kowe ngene iki. Yo aja kaya ngono, dadi pemuda sing kreatif dedek ngono lho. Nggih, nggih, Mas. Meneruskan melestarikan budaya marai sing cilik-cilik wi penerusnya sing ngapik ngono jadi Indonesia kan toto maju sejahtera dia ngomongnya mek dulungap tok sing kooperatif lho bocah iki tapu ibisan kene wilayahku lho kene jo ngawur ngabyek boten lho tenan ya tukang nuntalar kuwi tak iku nang kene he aja kok ngono kowe. Kita butuh perjuangan. Indonesia harus maju, maju. Omong kaya kowe lho. Iki opo lho? Ora masuk. Ora masuk blas kan. Iki ngamputen loh, Mas. Gua tak nyoba. Yo, Jang Mulyo. Kita lo balene nek. Ngamputen loh, Mas. Rame lho. Indonesia ora butuh wong kaya kowe iki. Pasang lampu dewi ini lho. Bocah kerja ya. Prea-prea ini malam minggu jalo bayaran jalo genep. Telat segini ya udah muring-muring. Nyebut gara tenanan. Pah. Ini kudu muring-muring pelaksanaan ya aku. Gara panci yang ini. Prea-prea. Bocah rangi. Nah, apa? Kecil, Rinyo. Apa, Pak? Rinyo, Rinyo. Kecil.
gagal ini hari ini ya. Ora lho, napa, Pak? Kowe jarene arep melu kerja jarene kakekmu. Ora teko-teko ya anten nang omah. Sinten to, Pak? Lih, kowe lho jarene arep melu kerja aku to. Mboten nggih, Pak. Sinten jenengan? Lho, piye to jenenge? Teko ni kok salah wong, Pak. Salah wong piye? Salah wong. Beh. Kamu kedaduk nanti tuh jane. Kamu anu kuat cerawet. Kamu nanti. Teko ni kok. Jangan malah kerja tenan. Sinten temon itu. Teman-teman piye lo? Sinten. Kita semua pak. Kita kan anak keri tuh we. Bukan lah lo. Bukan gak ada apa-apa lo. Piye lo? Kamu kedaduk nanti ya jane lo. Wampir kalau tak. Nih, nih. Nyelamet. Wah. Saedan. Butuh kerjaan di. Anu kok malah minggat. Saya belum wasah rati sekecil jangan jauh kapan buta-buta weh, apa yang ngulak petak kapi ya kecang weh ini gilo kerjaan orang anaknya ini gilo pantesan podo ranyang bentuk kapi ya ngono loh tanda kayak kan bener bisa pengen ngono ah. Terus ini so stres ah ngerasain bocah-bocah. Alah, kok. Dul. Lah, kerjane ngejak kerja aku kowe. Kowe salin emang. Salin piye lho? Lah, waras sisan. Waras piye to maksud e? Lah manglet kan nyapo. Gua ya ora kenal. Endi to endi aku tas kok ono manglet. Alah aku masang-masang lampu nang kono mangat cetukan kowe wis salin lho. Engko gek menungso ora lumrah kok kono rene. Duh. Mari, ngaduh. Mari. Dem-deman ngene yo ontane dhewe lho ya. Mendem apa lo? Kuwi bocah-bocah kuwi. Ora aku. Makane orangnya kabeh gak stres sama orangnya bocah-bocah. Ora apik lho koyo ngene iki di apa iki? Iki ndak apik iki. Ini iki. Halah buang rasane bocah-bocah kuwi to. Kejora sing nyanggon. Gaya nak endange ra nek bocah lho. Piye karepmu? Bodho teler paling. Ora kowe meng kok piye lho maksudmu celana aku piye lho? Saiki swaras. Duh, waras meneh. Waras kok ndi? Mang macak edan. Yo cepet meneh salin klambi bareng. Mosok aku kentuk. Duh, duh paling. Lah nang kono mang cethokan aku masang-masang lampu mang. Paling kuwi lek sing tak seneni mang to, Dul. Sopo? Aku mung cethokan lho. Anake sopo lho mang iki? Lali aku jenenge. Tak seneni entek emek mang. Gucae. Lah ora ini pelek padha aku. Kowe dulurmu lanang. Ora di dulur lanang kaya ngono aku. Ngah-ngoh kaya ngono kok. Bet. Lah kok iso padha rupane iki lho. Lah mbuh kuwi lho. Tak tekone bapak iki, reneng minggat lek muni minggat. Engko ya kelakane kek ri ae sane. Mosok kek ngono, tenan. Nyatu rupane padha e kowe lho. Padha plek. Peh rupane ning ngah-ngoh ngono. Kowe kelakane kek ri sane. Apa perlu diintrogasi iki, Mas? Misal tekono-nono kakekmu. Lah yo ku lho, nemen-nemane lho kaya sapa ngono. Paling ono-onone terus gleleng ngono kak Riye. Rodok kentuk barang ngono paling ya. Aku kaget to, berarti kok teko tak tekoni ora jluntrung lho, jarene salah-salah wong ngono lho. Lah yo kuwi, berarti ku temen iki kedaduk kok ndi to ndasemu kok ora eling aku wae. Entar neni, Mas. Ya wong pemuda lho tekone ngah-ngoh padha ya mesti nguntal. Wes, ora nguntal piye eneng. Ki rupane padha ya kowe to. Kelak rupane. Kowe berani nyapo? Akor tak gayan jenenge tak jak kerja. Ya butuh gaya aku. Pekerjaku molor kabeh ora kerja, jenenge prei kabeh prei bareng. Ya mumet tau. Aku di apa diomongi kakek lek muni mak selenting iki borong-borong ngono lho, Dul. Iya. Borongan iki ya ora akeh tapi enak.
Karena kuwi iso ndang tepat waktu kabeh lho, marine iki. Soale aku diureng-ureng karo pelaksanaan kontraktor iki lho, ngureng-ureng aku yo an. Lah yo kuwi arep tahun baru bareng marai iki an. Peh, ngene iki mumet aku. Piye we iso kerja piye? Lah aku panggil siap lho aku iki. Piye esok mulai kerja ya? Iya, mesti. Esok. Pakaian rapi ya wi. Rapi piye lho? Lah jare pemborong. Pemborong dikolmu kuwi aku sing borong. Kowe iki lakon kerja wi lho. Walah. Lah infomu piye to nek mau keri? Lek muni keri dijak del anu borong. Ya siap aku. Apa rene? Ya borong, borong maksud borong kerjaan. Kowe iki kerja tak kon kerja ngono lho. Maksud e iki. Salah info berarti ya. Lah ya yes, kakek kamu piye to nek ngomongi info iki? Lah ya kuwi to. Ya wis rene aku tak anu mulai tak senenane kakak ngontrol ke sini. Ya sesuk kerja ya? Iya kerja Mas. Sesuk garap mau garap kene apa anu? Ya. Penak piye ya? Garap kene apa terus nek ngecat ndurian kaya ya? Ngecat ae lho penak, ngecat ae. Ngecat yang itu lama merah. Oh, oh. Ngecat ae penak iki dino. Tahun baru ngene mari arkan yan. Iya, kalau naik bagi sangu tahun baru to. Oh, oh yo kuwi. Ya wis ngene ya. Heeh. Sesuk udah sampai itu lho. Siap-siap. Tak interogasine anu keri. Heeh. Oh. Mesti mulai keri, nggak mungkin lah dodongnya keri, tidak mau kayak gini. Biar aku hantam awet dulu. Tidak mau kayak gini, kamu nyepu itu lah. Ini di gempeng lepas, mati tanam. Kedelontong munggo gepoke nyapo kek iki. Apa kumat kek? Sok ati amuk kek. Biasane ya golek imanuk lho, le ngono kae. Wong temen kok. Kek kari. Sejel omongan anakmu piro? Piro piye to, Mon? Lontong ku priya kemek kowe kuwi tok to. Harmi kamlane sapa? Darmi sapa to Le? Aku men curat glondong e. Atos kowe iki. Entek lho iki ngontek lho. Apa to, Mon? Ya wong aku ora riyan to aku. Kakek. Oh, boleh iki kok. Kaya berat men masalahmu iki, Wong. Weh, cetuan anake keri. Rupane sapa kaya aku iki pria mulai. Lah, kowe jangan-jangan modo-modo. Aku dhisik iki duwe bojo loro lho, Le. Rabi loro. Neng wong tuane kono ora demen karo aku terus aku minggat. Ya waktu tak tinggal minggat ya ora roh lek kono meteng. Ora iso iki kowe. Lah aja ngono. Wong kene lho sing padha. Ora neng wis ane Darmi apa lunga. Berarti anakku loro ki bareng kabeh to Le. Aku tuwek ra dalan. Aja mon apa apa. Bayo kek. Apa? Sok tak resik. Ora ketok. Ketok terus.